lumrap kang kadi jolodho iki tak wis padhakake Kaki Wisnu ingkang merpeki marang aku. Kaki, bektiku katur Kaki. Iya kulup wis anggeni. Wis ulun tampa kita ngaturake pangabekti pangestu ulun tampanana. Banget panarimaku Kaki. Ana wigati apa kok nggora godha nggonku tapa? Mongko aku wis duwe prasetya. Ora bakal wudar nggonku tapa lamun durung antik gawe sing tak gawe yo. Mongko aku durung entuk gawe kok kowe wani nggugah marang aku. Kowe tak tempuhake Kaki Wisnu. Aku kudu entuk gawe marga sing nggugah kuwi kowe. Wis anggeni apa? Apa wigatine dene kita tapa ning Mega Malang iki nggih. Oh, mulai segara ora ana gunane aku matur. Kurangane apa Kaki Wisnu ora bakal kekilapan marang kecaping batinku Kaki. Iya nggih. Pancen kapara nyata. Marmo kita tapa ana Mega Malang karana kita bakal nggayuh usada kanggo Kengraka Gatotkaca. Nah, dene ngerti kok dadak takon. Mungkin arya pambukaning kandha. Gandeng Kaki Wisnu kuwi dewaning ketentreman. Marto muli tudono apa kang dadi tambane Kakang Gatot Kaki? Sumurupa wis anggeni. Gatotkaca ora bakal aluya jati lamun durung nampa mudhuning Wahyu Sintapati yaiku Wahyu Topeng Waja. Wadal. Kaki Wisnu banget panarimaku. Cemeplong rasane atiku, padhang pikirku. Marga Kaki Wisnu paring dawuh lamun usadane Kakang Gatot Wahyu Topeng Waja. Lah saiki wahyune ana ngendi Kaki? Sumurupa nggih. Wahyu wis uwasa kwastaning pangeran lumuntur marang Rama Pukulun Bathara Guru. Nalika semana wahyu bakal diparingake marang kadangmu Gatotkaca nanging ana babakan nglayoni jujul Hanusuli yaiku Antaboga kelawan Kresna padha munggah marang kayewangan Junggring Salaka. Dheweke nyuwun Wahyu Topeng Waja ing pangajap bakal diparingake marang Bama Narakasura. Nadyan Tosti Jayakwatmaja ulun nanging manut tulising kodrat yekti dudu panguwasaning Bama. Lan apa sababe denipun Kaki pisah lawan Kresna sak temene ulun kepengin bakal nyoba tekan ngendi kemantepane Kresna nggone labuh Sabayapati marang Pandhawa. Nanging nggih gandeng Kresna mung manungsa lumrah kaya-kaya isih kapilut marang panangising Atmaja katitik. Kresna ora eling marang sesanggemane kapara mituruti marang kareping anak. Satemah wektu iki Kresna kelawan Antaboga kalakon nyuwun Wahyu Topeng Waja. Nadyan para dewa wis memalangi nanging sepira bangganing para Jawata tanding lawan Antaboga lawan si Kresna. Mula kang mangkono nggih. Iki wahyu wis digawa dening Antaboga lawan Kresna. Lamun kita ora enggal melu cawe-cawe kaya-kaya kita bakal kelangan kadang yaiku si Gatotkaca. Punika ingkang sing langit kalawan Sangi sang malas gandrung wong grek ora tata patrape.
banmu mawa cahya jebahmu landung. Senilamu semorot ning ora cocok karo batinmu. Kowe jaring aku dewa. Ning kenapa kok iya-iyan tumindakmu untuk buka? Lho. Welah. Bocah ki tek malah nyelekutak. Wis anggeni. Apa? Kuwi ana apa kok karo dewa wis sepuh bareng Undamana? Dadak ngejeni dienggo apa? Anta boga sing kaya kowe. Lho, welah malah jangkar bocah iki. Aku ora kuwalat jangkar karo kowe, Kowe dadi dewa ki ora mung kon mikir keluargamu tok, ngerti? Kowe dadi dewa ki kon mikir wong sak ngersa padha. Ngali ngono. Lamun nalika jaman milih dewa, kowe kuwi wis nganggo panaliti pirang-pirang pertimbangan. Kaya ngapa anggone padha nyengkuyung supaya kelakon dadi dewa. Nang kena ngapa bareng dadi dewa kok njur mamak tumindakmu. Lali marang sumpahmu nggon dadi dewa. Ayo bisa wae kowe mikir karo keluargamu kowe nyekel panguwasa kok. Ning apa ngono kuwi carane dadi dewa? Perkarane apa? Lho kok dadak takon. Kok dadak bodoni kowe? Lah ya nanging terangno nggih. Kemang apa ing ngatasé wah itu ping maja kuwi dudu pancen Kakang Boma. Lah kok tok jaluk. Ora kurang-kurang nggone kaki guru ngilingke marang kaki Antaboga. Lah kok wis saya nrajang marang Waler. Oh, perkara iki to. Iya. Pancen tak akoni. Wahyu ndak suwun mereka bakal ndak paringake marang Kakangmu Boma. Mongko kuwi dudu pancen Kakang Boma. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu kuwi ana panguwasaning pangeran. Mongko kudu wis nulis lamun wahyu kuwi dadi darbae Kakang Gatut. Kudune kowe nglenggono lah kok malah nerak pacak rajangan iki dewa bingung opo wingi. Oh, lah kok kaya ngono. Lah dewane mulang sarak ngono njero menungsane dadi apa? Ngerti wewaten kok tok terajangi karepmu priye? Wis anggeni. Apa? Aku iki wakmu mbuh ora idep. Kowe ya tak anggap mingerke blatmu wae. Ora paedah kowe saged dadi kusir musri para kadang pepundhen Pandhawa. Nanging gene ya lagi ditangisi anak ngono kok wis bingung ki blatmu. Arep lali marang keponakanmu. Ngendi ana wong tuwa abot puranti nimbang anak. Aku ora maido. Kabeh-kabeh abot anak ning nonton garise dhisik. Piye pestine? Mbah ora idep. Ingkang wigati wahyu kudu nampa marang Kakang Boma. Oh, ngono to. Kowe tak kandhani ya. Kepeksa tak wulang dadi tuwa. Wiwit biyen tekan saiki sing wenang milih kuwi wahyune dudu menungsane. Ngerti? Nadyan totok gawa yen to pancen wahyu ora milih Kakang Boma, gagali garek sing kandha sapa wis tak regem. Oh lah, sing gagalke aku sapa? Dulu merai bocah wis anggeni. Wani mula sarana Ratu Ndwarawati. Aku Triwikara wis wedakno wis anggeni. Sumekean dume bisa memba buta. Siwa Kresna.
Sifat menungsa kuwi duwe bala srewu mung kali gelem ngetokke apa ora? Angger kepepet mesti gelem ngetokke. Ingkang mangkono. Kok Kresna wis padakno wis anggone iki yo. Waduh, lagi tumon iki aku. Weh, lawi sanggeni bisa ngembari kelawan putraku Kresna. Waduh, Kresna dadi buta wis gedhe kok luwih gedhe wi sanggeni iki. Weh, ndak kroyok iki. Depisan wong gerang-gerang royok bocah ndadakku malanceng wis waton aku menang nganggo dalan apa ndak tindake mati bisa ngene oh iya ketunggul ngeroyok kowe ora padha krasane wah iki wis tak cekel dine iki mosok wis wae tadi mas direbutan tak guwang ae wahyu iki Ulup wis anggeni apa Kaki Wisnu kenapa ing ngatasi wahyu wis kita cekel kok banjur kita guwang pancen tak jarak tak guwang wah pating kluyur dah nututi kae kepriye to nggir aku mau ngarep nonton kodrate mengko kepiye yen pancen ki kodrat Kakang Gathut nampa wahyu tak kira playone wahyu bakal marani marang Kakang Gathut oh iya nggir yen mengkono dipedhep ngelingake marang si Kresna yen nganti Kresna ora eling kawan ulun kesuwen gone kewirangan ditonton wae nggih ayo tak jarekke Kaki
Surung Dewangkara kingken lir manuswa kang layon. Petane kaya suasana praja Ngamarta kang pasmane kaya dene Basanta ingkang katawih hima. Petenging praja labet kaperbawan dening para Pandhawa ingkang nembe kandhuwan kingkin. Karana mrihatosaken dhateng Raganing Sang Raja Putring Mringgon dalan di Prabuan Raden Harya Gatotkaca. Nadyan wis katiraken saking Pringgondane jemujug negari Ngamarta parandene dereng saged mendha Raganing Sang Raja Putra. Katingal pinangku ingkang wong Ngamarta Prabu Kuntadewa. Kapiyarsa muwun nang guguk ana nggih menika panangising Dewi Arimbi ingkang tan kuwaning ali dhateng citranipun ingkang putra langkung-langkung Sang Werkodara sekedhap-sekedhap ambekos pindha teksaka nganilake sukawaning galih nalika mangke dhateng kantun pamadyaning Pandhawa Dyan Arjuna ingkang tan kepareng pisah lawan ingkang putra ing Pringgondani katingal sawanipun Sang Abimanyu Tunerpatmana kawan. Tangi singkang lagi kandhuan kingken katiparan pangrapuwe putek pantok enggalih hamung pasrah korbaning kawasa anakku Gatotkaca sira kulup ndok aja nyengkakake marang nyawane ibumu Gatotkaca kowe nggawarasaya nggih manawa sira kulup ora enggal maluya jati aku trima sumusul kengeyang wae Gatotkaca Yaya Rimbi kula wonten dawuh lerena nggon mumpun Yayi mengkemundak gawe bingung para kadang wah melengo kowe aja lagi wae anakmu sing lara ora rampung ditangisi nganti ciut mripatmu sabab karep olehmu nangis luhmu nganti asat pangeran kula mboten wantala ningali dhateng ingkang putra Gatotkaca pangeran sing tega ya sapa aku ya ora mentala lontol karo Gatotkaca ngene Gatot kowe warasa
Anakku nggir Gatotkaca, aja gawe susah para punden ya nggir. Mara sira kulup nyuwun apa matu raja mung meneng wae ya nggir. Anakku Gatotkaca warasa ya nggir. Lamun sira kulup maluya jati bakal tak kandhi sowan marang Saptawarga ngaturake sungkem marang Kengeyang Saptawarga. Gatot, lek kowe ora mari luwung aku sing mati wae. Alaku sing tak perslali mung kowe aja kowe bebenek wae. Lagi iki aku krungu Ndara Werkudara nangis ya, Gong. Ora piyayi luhur ora wong cilik nek nangis kok elek ya. Ya sapa wonge wong kuwi anak kok terus anak ki ganti landing ati. Mula wong tuwa karo anak ki ibarati kaya mripat karo jempolan sikil. Yen jempolan sikil kesandung mripate mesti mbrebes milining kosok baline. Mripate keculek kok jempolane mung meneng. Dene kon ngapake kok. Apa ya kon ngucek-ngucek nganggo jempolan sikil? Tepat. Ndara ora tau gerah bareng gerah kok terus mak pelusut. Salirane kok terus kuru. Mudhun pirang kilo ya. Pengagemane nganti gedobroh kabeh. Beda karo aku nek lara malah lemu. Aku ki lara ki apa-apa arep kok. Gagas kok cangkem pahit. Kowe ki dudu wong kok. Bagong ki mangsa kok. Aku golekno tamba truk, golekno suwek. Tak bedolke rong wit tak godhog kok entek sak papahe. Dene wong seneng. Aku ya wis tau lho tirik gareng lara ning rumah sakit iki kewirangan. Piye to? Gareng ki lara diopnam ning rumah sakit. Turune gareng jejer karo Cina tuwi kane ya lara. Terus aku teko karo bojoku iki tilik karo gareng. Teko dibagekke kancamu sapa, Gong? Ada adikmu wedok. Kene. Kowe wis mangan durung, Gong? Serasah gagas sing waras, kowe iki gagas awakmu dhewe. Nek kowe urung mangan galuh, eneng roti nang dhuwur lemari iki panganen. Terus tak jupuk rotine, tak pangan teh. Gareng takon. Wis entek, Gong. Wis, syukur. Ngerti ya, Gong, kuwi dudu rotiku. Kuwi ndeke Cina sisihku iki. Oh, alah sambreng gelap aku yang. Wong lara kok iso ngapusi wong waras. Saking kowe tilik ora nggawa apa-apa ngentek-entekke. Tur ya ora mulih lho Bagong iki tilik kok. Ora mulih-mulih iki ngopo? Tibake seneng karo bedane ya Bagong iki. Kae kancaku sekolah lho, tenan. Suli iki kancaku sekolah lho. Ora nyono kok dadi bedan saiki. Cangkirmu iki meneng. Ana nggone wong lara kok bengok-bengok. Wah. Semar. Kula bisa nata anakmu apa ora? Ngerti kahanan apa ora? Guyon kena ning mapan. Iki anakku lagi loro. Ora melu prihatin, ora bela sungguh malah bengak-bengok. Ijak ilatmu kabeh iku.
Kuwi Gong, kowe iki nganggo diatur le. Cengengesan kok sak nggon-nggon. Iki lagi tilik piyayi gerah. Ngrembug roti kok. Kono iso nyambi bareng kene. Rampung sida sahur bareng kene. Alah, yo jenenge marake nguyuh kok terus tak rembug. Malah nyang dindi to. Gatotkaca warasaya nggih. Yen ngantura warasaku trima mati wae. Kakang mbok waturi sareng to sawetawis Abimanyu Kulawa. Kowe saka ngendi nggih? Kula saking wana ing sedya badhe ngupadi usadanipun Kakang Mas Gatotkaca. Apa wis entuk gawe? Kula katedhakan Sang Hyang Wisnu, pukulun Bathara Wisnu paring dawuh. Kula kadhawan wangsul karana usadanipun Kakang Mas badhe dhateng piyambak wonten ing mriki. Nyatwangening kalang nyuwana gelar pandan muncar. Inonder kekonang surem sorote padang. Kasrohan pajaring purnaming gegono. Bratasena mbarep kakangku apa? Siadi wis midhanget dhewe aturi Atma Jama Abimanyu. Lamun usadane putramu bakal teka dhewe ana kene. Kandhane sapa? Wangsiting Sang Hyang Wisnu. Wah, goroh. Ora ana kok tombo teka dhewe nek ora digoleki. Diriwangi golek wae ora judu. Nanging pun Kakang percaya Yayi, aku sing duwe anak ora percaya. Yen durung ana nyatane. Kakang Mas waturi sabar kemawon, sabar piye? Kowe mung pakne cilik aku sing ketaman iki. Piye lek ati kandhut ora waras piye? Pun Gus, ampun nuwun. Piye? Kowe iki joro iso aja ngelekke. Pangkatmu ki apa kok ngelingke ndara iki? Lho ora witekno aku ki ya mahanane kok. Nek ora nyumurupi ngono ya ora wani matur wong aku ya krungu dhewe kok. Ora ana arane tamba mara dhewe. Ning tenane ya ngono rene kok tamba kok dimik-dimik kula nuwun rene. Kudune digoleki. Nek jane kene kan wong pinter lho. Sapa? Gareng kuwi. Gareng iki saiki tak rada dadi kiai sithik to kuwi. Kira mara nambake mati. Kunyit matani pasaran kok kowe ya. Nang sangkil ijo dolek tamba nyanggonku. Aku nyuwuk anakku dhewe bacut mecicil kok. Aku dhewe lara ora nek sing nguripi kok. Sinuwun. Nenggo tiyang sakit niku ampun sok bingung. Awit yen bingung ora kecekel sing dikarepake, ning yen ditampi kanthi sabar utawi saranta, kula kinten muli badhe enggal. Waluya jati ndara kula. Mongko kankining tumuwuh salami mung awas eling. Eling lukitaning alam dadi wedyaning dumadi. Sawaning Prabu Manrakasura.
Kula nuwun paman. Kula ingkang sowan paman. Putraku bocah bagus Bomo padha raharja. Inggih paman dhateng pundi? Sowan kula mriki namung badhe nanjahaken pawartos. Menapa saestu bilih aji kula pringgondani nembe nandhang gerah paman? Iya ya kula Bomo. Sira kulup ora silih paningal dewi nyemurupi kahananing kadangmu. Iki adimu pringgondani lagi ke taman Wiyadi nggih. Wah, Bomo iki piye? Adimu iki piye ora waras-waras? Tambah nono Bomo. Iya ya nggih, setuju. Tambah nono adimu iki. Monggo nggih anak Prabu ngaturi nyelaki kengrayi nggih. Wah. Adikku di, adikku. Kene yang datang nganggo lara bareng iki kenapa? Yai elingo, si adik wis satriya. Kondang otot kawat balung wis susum gegara kok dadak lara ki ngopo kowe iki ngisini-sini? Warasodi. Satriya gagah bakoh bawa tote kok nganggo lara ki ana apa paedahe apa otot kawat balung wis kuwi ndi? Tilik wong lara kok bengok-bengok ya kan. Wis. Sira gawa oleh-oleh bengok-bengok. Lagi mlebe kok nyampar gelas. Tagar tak uyup kesampe ya wis. Coba ta wong liyane do prihatin kok malah awake kok apa wedang jahe. Ya men ya. Nulak angin. Yai. Warasodi. Ayo Waraso. Yen jadi waras bakal tak kanthi gladen perang ana alun-alun Yai. Dinggo mulihke otot, mulihke bayu Yai. Waraso yang nggih bakal dikanthi gladen. Waraso arep dicak jotosan kakangmu. Waraso, iya ya Waraso yang nggih. Waraso. Kaya wong lumrah wae, otot kawat balung wis kok dateng nganggo lara. Apa nek otot kawat ki ora iso lara? Ini gareng kuwi. Bokonge ceret ya malah bengkok ya. Kowe tak pateni modari kowe. Menengo. Lah lha perkara otot kawat. Mbok ya wesi sak batang sekujur lara ya lara. Sopo? Mang sudah kuwi sapa iki? Gareng. Oh sanes anu Bagong. Wah. Tujune karo pendopo. Upama nang jaba ya cek sirahmu. Elah. Badine ya karo aku. Ngerti ra ndek apa-apa ditantang. Bagong nyang ndi to ya? Coba aku serep ngono tak. Bidang dina legane atiku. Memang samu. Yai. Warasaya di, wah iman-iman. Nganti payus guwayamu. Kendo kulitmu Yai. Ayo yen si Adi waras tak kanthi gladen ora alun-alun. Padha ancar-ancaran pusara pakakang Yai. Yai Prabu. Waraso Yai. Ingkang lampah palemunan Prabu Godayitma sampun ngiwa Candrasa. Hanggegiri dhateng Alendra Pringgondani. Bawaning sang raja putra dangu datan dahar datan ngunjuk. Mila mboten mokal lamun to Pramana Jati bisa mespadhake marang lakune ngejim. Mangke dupi mulat wonten Alendra ingkang ngiwa Candrasa. Mrikah sang Garwaca ing pengajap karo sang rangsang marang sang Godayitma nanging datan kiat ambruk wonten ngajeng para Puntadewa.
Ketut kaca elinga ya nggir kenapa kok sira kulup nglumba-nglumba Ketut kaca kowe iki kenapa kok nglumba-nglumba kaya ngono nggir Wah kowe iki kenapa kok mumbul-mumbul kaya ngono Kakang Mas kuwatur yemut ana apa Diwarasa diene ngopo kaya wong kaget yai Anakku lanang Gatotkaca aja gawe mirise wong tuwa. Kakang Semar iki kenapa ndaramu? Lah kok kaya wong kaget. Adat Lupia ingkang sampun menawi lari nembe sakit mboten klebetan napa-napa niku adate sok ngerti lampahing lelembut sinuwun. Apa mengkono? Nggih. Wo Apa kira-kira yang ngono ya gak ngeruh lelembut tak khayal kok lembut. Gugu kok Semar iki mung waton wangsulan kok kuwi. Kowe iki mbok aja maido iki wong tuwa. Lah ya kuwi wong tuwa iki kon meneng ae lelembut. Gawe bingung sing agal ra kurang kok golek lelembut. Wong Bagong ya ora percaya karo kapercayan mulya wis ben disangka Bagong. Lah wis ora percaya. Zaman Apollo kok lelembut. Ning saknyatane manut agama sing tak rasuk jane jin ki ana kok, Gong. Wis kowe saya nek. Kuwi ya saka panase mung ngono kuwi. Golek dadap serep. Dienggo ngompres ora anyep. Oh alah, den. Iki panase wis kliwat ukur kuwi. Golek es reng. Nggo apa? Tak ombene. Oh. Gugu cakrukmu. Adikku Warasa Yai. Punika kangkang sing langit kala-kala katon. Lekintang ing sang malih gandrung. Dateng malih sang Godayatma. Prataning Godayatma anyarengi wah yutuping waja. Ingkang cuweret saking Dirgantara. Tumiba manunggal marang Sang Raja Tupring Kondani. Gregah kaya winungu sang Raja. Anakku lanang Gatotkaca inggih wo priye kaya dudu karepmu dhewe wis waras nggir sampun wo Gatot kowe iki kan lapa Rama kula mboten menapa-menapa kula sampun saras Rama wah anakku wis waras inggih sampun lho wis waras Yai wis Kakang Prabu anakku lanang wis waluya jati anakku nggir Gatotkaca apa kowe ora kaya lekasmu mau nggir mboten Kanjeng Ibu kula sampun waluya jati Kakang Mas Bingah manah kula sampun waluya jati Abimanyu iya oh adikku pun Kakang melu bungah kok kaya kesengko warasmu Yai aku dhewe ora ngerti Kakang kenapa aku wis waluya jati rasamu kepriye enteng badan kula pajar manah kula Kakang Prabu Buma. Apa iki Prabu? Nalika aku lara Kakang Prabu duwe nadarapa. Yen si Adiwaras tak kanthi gladen yang ngalun, ora usah dadak mengko-mengko saiki ayo tak ayone kan. Yo! Gatot kaya dudu karepe dhewe. Lah kok terus nyengkiwing baune Buma.
Adikku Diwerkudara, mesake atmajamu Bama kemenku kepriye dadine merenggal pisan Yai Gatot eling Gatot. Kakang Bama kowe kalah dhisik karo bocah Pringgondani. Konangan Godayatma klakon gigit pedhot kupingmu karo aja paladat. Loh. Godayatma kowe tak ngon pirang-pirang dina ora krasa. Apa tok kira Anoman ora ngerti? Kowe teka ngiwa Candrasa gawe giris karo putraku Pringgondani. Mung tak ulatake wae sabab ana pendopo. Kowe arep apa? Hayo. Aja ganggu gawe kelawan atmajaku Pringgondani. Anoman ayeuna. Wah, yangsat tenan. Anoman ngerti mangan laguku. Apa abamu? Kowe mrene arep apa? Mbelani Kakang Bama. Aku mbelani anakku lanang Yos. Aku tampang ngono. Gunung jalan-jalan apa sing gawa kuwi? Ayo rapo banyu wening Godayatma. Aku sing gawa. Lah, ra apa to mesti Anoman gawa gunung. Pol-polmu ngono kuwi. Tinimbang perang kesuwen, ayo. Ndak bruki gunung awakmu. Kelakon kowe mati pindho saka tanganku. Wis man, wis. Aku anggere wis ora gunung ngono wis jinjo kok, Man. Kelingan lakon sing kepungkur, Man. Apa-apa kuntek sabab saka gunung. Aku duwe kekarepan apa wae, ora bisa kelakon ya mau sabab saka gunung. Mula piye karepmu? Wis, aku wis sumpah ora arep nyekel gunung. Aja to sing gunung petik rempoh kok, Man, aku. Mula piye? Wis aku wis marani awakku kok, Man. Wis tak celengi kok, Man. Mula piye? Ya wis aku wis ora bakal kelakon. Ngrewangi marang Kakang Bama trimo bali yang tawang gantungan aku.
Aduh Dewaji ketiwasan Dewaji. Kepriye nggare Buma? Kawuningano. Lare pringgondani warasipun kados kesengko. Kula mboten ngertos kok lajeng gumregah saking anggenipun tetileman lajeng nganti dhateng kula. Gladhen yudha temadari alun-alun. Nanging kula kawon Dewaji. Wae masalah. Kulun Bringgare Kresna ketingalipun wahyu sampean dhateng lare pringgondani. Walah. Wis genah yen Topeng Waca wis manunggal marang adimu Buma. Wah, kados pundi Yang? Menawi kula benting kelampan nampi wahyu ateges kula gagal keping semati. Pedah menapa kula gesang Yang Kulun. Wis aja samar kula Buma. Kanggo ngrebut marang wahyuning bocah pringgondani nyongger ndak ampili gamparan bungkul kencana. Gamparan bungkul kencana nggonen nggir Topeng Waja kang wis manunggal marang raining adu pringgondani jejake gampar kabeh pecah. Iya, atur nuwun ya. Bocah pringgondani kowe aja semungah sesongaran. Bumeh wis antuk wahyu Topeng Waja. Buma nganggo gamparan bungkul kencana. Tak tapuk kira pecah ilang wahyumu bocah pringgondani. Gatotkaca ana apa nggih. Aduh, Wa Prabu. Rumaos kula perang tanding kalian Kakang Buma menika mimpang. Nanging saring Kakang Buma ndawahaken ampeanipun dmawah ing pasuryan kula. Benter rai kula kados remuk rempu dados rempon. Anakku lanang nggih kepiye kemenglakon lelakonmu nggih Gatotkaca. Anakku nggih Gatotkaca. Kepriye kok mengko lelakonmu prataning Sang Hyang Wisnu. Ulut Gatotkaca ulun Sang Hyang Wisnu. Pangabekti kula pekulun. Iya nggere Punta, sungkem kula pekulun. Iya nggere Janaka. Rawulun mung kepengin bakal miradati marang si Gatotkaca. Padha sumurupa manawat majamu wis nampa nugrahaning Gusti yaiku wahyu Topeng Waja. Mung sabab saka mungkaring angkara saka si Buma. Didombani kelawan Antaboga. Disili gamparan bungkul kencana kanggo napuk pasuryaning putramu pringgondani kang wis kanjingan Topeng Waja. Topeng pecah mula jenengane. Lamun panas pasuryaning putramu si Gatotkaca nanging pecahing Topeng Waja ora bakal ngilangi punang dayaning wahyu kang wis manunggal marang si Gatotkaca. Ingkang mangkono nggih Gatotkaca kanggo nambani marang pasuryanmu. Ulun paringi nggih wujude topeng prunggu. Minangka ijoling Topeng Waja agemen selawas-lawase dadi srana walyaning awakmu nggih Gatotkaca.
wonten dawuh Prabu. Sabar sawetara ya nggih. Apa sababe dene kowe bakal mentala mateni marang Kakang Bima? Katitik mok cengkerem gulune kaya mengkono. Kuwi kakangmu ya nggih. Ya nggih karo aja elinga kuwi keng neraka ya nggih. Terusno. Terusno. Yen ana walate sing nyangga wis anggeni. Iki ngunduh ing pakarti. Priye wis anggeni kok mengkono aturmu? Wah, kepiye kok lelakon kaya ngene? Ana ya, Wa. Nalika aku tapa kerawan Sang Hyang Suman. Paring dawuh, lamun ana ratu karo dewa begal kanugrahaning bocah. Jenenge Topeng Waja Wayune. Yen pancen dadi diwaing Kakang Gatot, ning ya sabab saka murkaning ratu karo dewa mau nganti ngrebut wahyune Kakang Gatot. Aku ora trima. Banjur ndak cegat nganti dadi Bandayuda. Wahyu kecekelku yo tak uncalake tuh barang Kakang Gatot iki mau ke Prabu Punta. Anakku nggih wis anggeni. Apa? Yen mengkono apa Kakang wis antuk nugrahaning Gusti? Iya. Jembuh kelawan sabdaning pukulun Bathara Wisnu. Anakku nggih Gatotkaca. Kowe kudu eling ya nggih sing tok cengkerem pira atmajaning Ratu Linuwih. Gatotkaca sepira banggamu dene kowe arep wani kelawan atmajaning Ratu Luhur putune Dewa kang Linuwih. Upama kowe menang kelawan Kakang nanging ora wedi karo wong tuwane nggih. Yen nganti wong tuwane nesu dadi brahala apa kowe kuat nadhae nesune wong tuwane. Mongko durung eyange sing temandang nek wis malih saka apa kowe kuat nampa upase. Sepira banggamu Gatotkaca apa ora wedi karo Sang Bala Srewu. Anakku nggih, anakku aku ngeman karo kowe ya nggih yen nganti wong tuwane iki mengko duka yayasinipi. Kira-kira wong sak ngarca padha iki ora ana sing menang karo piyayi sing memba buta mau. Oh, adikku piye sih? Kresna kita wis enget ing Purwadaksina. Ingkang mangkono Kresna ngrumangsani yen uriping manungsa iku ora ana kang sampurna. Ulun lunga saka ing wadah sak temene kanggo nyoba marang kita kulo Kresna lan kanggo ngelingake marang jeneng kita Kresna. Aja rumangsa bisa, ning kudu bisa rumangsa. Kanthi kita eling ing Purwadaksina, aku bakal bali manunggal marang kita Kresna maneh. Oh, adalah adikku dia, adikku Yayi Janaka. Wong Kakang nyuwun pangapura ya nganti lali Purwadaksina. Ya mung sebab nuruti marang pakartining anak kang kurang pernah. Kula mboten lepat. Siadi ora luput pun Kakang kang luput Yayi. Aku njaluk pangapura ya aja mok pisah lampur Kadang Pandhawa ya Di. Gatotkaca yen bisa wenehna pangapura, yen ora bisa paten aku ora bakal mau weli karo kowe. Werkudara, aku njaluk pangapura Werkudara. Nganti kelimput pun bapa ngrewangi marang putu kang kurang prayoga. Nganti nerang marang kasusilan pun bapa Werkudara. Naga gini tak pegat. Aja ya nggih aja. Mesakno karo pun bapa. Ora tak ulihke saiki. Oh aja ya nggih. Wis anak-anak aja tok pisah ya nggih mesakno ya nggih. Apa kowe ora mesake karo anakmu? Ora, marga kowe rusak gemendakmu. Ora nggih, ora aku njaluk pangapura. Sing gedhe pangaksamamu ya nggih.
ora ana pangapura. Ora. Wis pegat ya pegat pokoke iki. Apa ing mara tuwa kaya Petro ririn Gusti malah direreh apa? Pegat golekne. Aja, aku wis ngrumangsani luput Petro. Kandhake bapak ku ya mantune bapak, Mbak Yu tak jaluk bali. Ora Mbak Yu aja tok jaluk bali. Supertah kuwi garwaku. Ngene lak Mbak Yuku. Apa kuwi dewa kok blasake nyang ndi-ndi? Tenan Werkudara. Aku weneh ana pangapura Werkudara. Putuku Bama yen bisa weneh ana pangapura yen ora bisa stok kapake aku lila Werkudara. Aku tak bali yang Saptapertala wae Werkudara. Anakku ngere Gatotkaca Kulawa Kang Wandara wis ngrumangsani luput lan wis uga mundhut pangapura. Semono uga Kang Hyang Saptapertala. Ingkang mangkono ngere Gatotkaca elinga iku isih kadangmu dewi. Apa sira bakal kuncara menang lawan kadang? Kuwi ndak gudang-gudang antuk kabahagiaan kena ning aja dadak nganggo ancik-ancikku narepaning kadang. Nyuwun pangapunten. Yai, tak terima banget kowe ngwali marang pun Kakang. Ning aja tok sengguh yen aku kalah. Durung sepiruwa kridaning bocah pringkondani. Iki aku gagal ngrebut Kasenopaten nanging titenono. Liya taun tangkah tak rebut panguwasamu. Iya, Pak Dadak. Iya. Ah, wong tuwa ora genah wong atur ati. Jare arep mbantu gawe ireng. Oh, dudu bapakku musuhku atur ati. Lho. Kuwi cetone anak durhaka. Anak nasar wong tuwa kok diincim. Aku njur kelingan anakku lanang ndek. Wong perkara pit kok ngincim aku. Anakku ngere Gatotkaca kula wonten dawuh. Wis ora perlu sira kulup ngiling-iling marang lakone Kang Raka Trajitrisna Karana. Sing kaya ngapa sira kulup kang pinesti nampa wahyu ning Senopati yaiku Wahyu Topeng Waja. Ingkang mangkono nggih ayo enggal ingsun kanthi manjing kedaton ngunjukake syukur marang Gusti Kang Akarya jagat kula niki. Werkudara apa katon saka kene para Kurawa bakal barang ngamuk mangsa bodho ndak temonane dhewe. Jaluk Wahyu Topeng Waja. Ya, Tirtanata tungkakku tampanana.
Sinuwun titi purneng gati mandhaping wahyu topeng waja sampun tinampi ndara kula pringgondani. Menika wau mujudaken lampahing kodrat dipun gedhongana dipun kuncanana yen kinudrat wahyu manunggal dalaran. Mila dados pepenget dhateng para muda. Mugi nulata dhateng lampahan menika ingkang dereng kebahagiaan kapercayan inggih sampun semengko sampun ngantos mari. Mangke tundhanipun nindak kados Prabu Bama Nrakasura. Ning sawangsulipun Ndara Gatotkaca kedah ngunjaken syukur dumateng Gusti ingkang sampun nampi nugra saking pangeran awit saking lelabuhanipun Ndara kula Gatot piyambak. Iya Kakang aku nekseni. Ingkang menika gandeng sampun waluya jati. Tetep waluya ing selami-laminipun dadosa tepa tuladaning para nem-nemen. Nulodo dhateng Ndara kula Gatotkaca sepi ing pamrih rame gawe Gusti piyambak ingkang maringi ganjaran. Kula mboten kantun pribadi kula piyambak tuwin para kanca ingkang hangayahi wajib nindakaken pagelaran menika kathah ing ragil para miyarsa mawantu-mantu nyuwun gunging samudra pangarsami. Panutuping atur